Lah menika niku tuwuh saking ati kula. Nggon ngendi atine? Mriki niki ati kula tuwuh. Lha kowe ngematke tenan. Mane-mane. Ya tak nganggo mata hati. Piye? Ana andeng-andenge. Nggon ngendi? Mburi. Wis kowe ra kena tak kandhani. Mboten. Pidanawati. Loh, Apa Raden Mas? Mosok nggih langsung dipateni lho. Aduh kaget aku. Ya, iki lagi entuk pengalembono luar biasa lho Mas Yono iki ning streamingku. Iya. Mas Yono itu dagelan tanpa konsep. Tanpa konsep. Ora nganggo bahan, ora nganggo dikarang mengko metune iki ya wis pokoke sak metune. Anjir. Langsung metu ya kena, rada suwe ya ora apa-apa. Iya. Kene metune sek motor nggih mboten napa-napa nggih to. Apa? Motor. Motor piye? Aku numpak motor to. Lho mau tak arani dan dagelan nek sing lagi terkenal kan lagi naik daun. Daun. Nah, nek sampean tau nek naik daun ki nek umure lagi 20-30 ki lagi naik daun. Apa wis poel kaya ngono kok naik daun. Niku wedhus, Pak, poel niku. Mbok yo gaekan apa gapukan ngono. Ngapa ngon? Ayo arep moto sampean kok ya. Moto kok bokong. Iya, ya ora apa-apa iki. Iki penyanyi Pak Nur Kolis Nyaman. Kagungan hajat gelar budaya tasakuran kitanan penyanyi Nak Mas Muhammad Novel Ali Albarsiani. Oh. Nggih, Mas Novel ngoten mawon, Bang. Muhammad Novel Ali Albarsiani. Nah, Basani ngoten mawon. Mbangane gedawan ya mah ngruwel ra karuan. Lah iya. Anjir ta? Kowe wis semelang mergo ora iso ngucap untu muntek kuwi apa jan? Non. Mboten. Pun biasa sakniki. Ha iya. Nggih. Niki lek niki Pak sinten le kagungan teman? Pak Kolis. Pak Nur Kolis. Nggih, telu Pak Nur, Pak Kolis karo sapa nang? Pak Nur Kolis Setiawan ki ming siji ora telu. Oh, ngaten. Iya siji. Niki kon genahke mboten sah ngangge padudon nggih. Aku ki ora nesu ora padudon. Sami wis. Apa to nesu gunane? Nah, bener. Wis ora perlu. Heeh. Wis tuwa-tuwa kok ndadak berkenan ki ora. Nesu yo elik wis. Sing elik apa? Nek wis tuwa kok nesu ora elikne to. Heeh. Apa sik kudu nesu ki mung canom tok lho. Wah. Ana 7 7 Apa nek? Nek upangane nom. Ha iya. Niku saged merantasi gawe. Lha saiki ora iso merantasi ya? Nggih gliak-gliak nggo tes-tes. Nggo tes-tes piye kok ora? Upama sediane 7 ngene piye? Wis tak takoni upama sediane 7 ngono piye? 7 niku pituduh, Mas. Oh. Nggih. Pituduh ki ngopo? Pituduh entuk pitulungane wong 7 iku. Lah aku nek do gelem ngragati aku ora apa-apa. Wong lanang kok diragati nek cara aku ya isin. Lho kok isin niku nek umum wong ora umum kok isin. Kudune niku berbangga hati. Heeh. Saya naikkan derajatnya. Sing tak didek. Oh, sinden. Lho kok iso? Lho atase wong wedok kok ngragati wong lanang. Niku pripun niku? Apa mboten kula juara? Gitu? Juara pekok. Nggih. Wong sing ngragati ya Piyai Kakung. Piyai Kakung iki tanggung jawab. Oh, tanggung jawab nggih. Ya, piye nek upama semene iki kira-kira ana sing seneng karo kowe kira-kira piye? Awani. Sing pojok dhewe kae. Piye? Oh, betem. Ayo kira-kira kowe wani ora? Wani rek. Wothik nganggo thik barang. Iya. Iya yo. Awis biasa ero kae. Kok njur ngapiki iya yu. Wah, tak jak piknik esuk ya. Waduh, endi mancing? Mboten, Mas. Mancing kok gawa bintang tamu. Iya. Ndak padha.
Anjing. Nggih, cedak boto ya yu. Iya. Ya karo diselingi ya, Mak. Iya. Gerak dan lagu mawon selingan. Wis sik to. Limbuan kok selingane gerak dan lagu. Nek mbiyen kok. Ah iya kaya Ane Karya Safari kok kuno banget to kowe. Nggo pracara nek riyen niku. Iya. Ning riyen. Heeh. Nom-noman kula. Diwiwiti sik. Ayo Mbak Agnes sik. Kaya iki juara tembang Gembira Loka. Oh, wis. Tahun 2019. 2019. Yo ngadeg karo duet karo isen-isene Gembira Loka. Mula ngomahe akeh kewan. Ini kok iso ya iso ngono lho. Alon, wo kok cendhek wonge ya cendhek kok. Base ana. Halo, mbok ya ompo. Lah wong ngene iki mbah. Jane ya aku tuku tenan kok ya iki. Ah iya. Aduh untune dibedheki. Behel. Dibehel kok dibedheki. Oh, dibehel. Nek desa banget dibedheki. Lah kowe iki wong endi e? Halo sih. Dipethuk kae kowe kae. Non. Pun mboten deg-degan wis biasa. Ya. Dokter kok Mas nang dokter. Niki wonten titipan nih Mas wau. Ndak ae biasane wingi ana sing mulek aku. Tak titipke Mas ana kok ora di Wah nek kula niku mesti ana sing ora tok tekke aku kok mbiyen. Kandha nyuwun Mbah ngono. Setan iki. Tur nuwun Mbah. Tur nuwun Mbak. Endi nok? Ini nak iki neng layang. Iya. Ini apa ya ngono? Dandang kula Sidoarsi pelok bem. Vokale iki Pamintaku Dimas Novel Ali. Iki nok ditembangke nya. Nggih. Dari Trah Cipta Sudarmo. Sudarmo. Urung maca lho aku monggo kok. Aku anggere ngawur mah bener Mas aku. Ya. Nek tak inceng lumayan ya Nes ya. Ya wis lumayan no. Iki diwaca. Kena nggone Gembira Loka. Napa madake jenengan? Madake Kok jenengan. akar dipadake wis persis kabeh kok. Diwaca no. Wis ora? Jenengan ya? Wis bruwet no ora nggo kacamata. Piye to? Kecer. Kok kacamata ya bruwet e kok. Ha ireng e Mas. Nganggo kacamata ireng mah ra weruh Mas aku. Aku iki wis tuwa, ndeloro gula. Ayo nggo kacamata, ayo wis piye? Ayo dokter iso nyebutke penyakit werna-werna. Kok iso Anjenengan niku apa bakul obat mbiyen? cilaka ya. Malah dunake bakul obat. Lah ngurusi penyakit to. Ajarene kok ya kena gula. Aku ora kena. Aku endo kok. Weh? Waduh. Bethekmu ki tetelen. Lah niki tulisane rada nganu e. Ya alon-alon rasa Nggih, kesini. alon-alon. Rada medun ngene, lah rak padang to. Lah, Kena bros. Kena bros piye? Brose mencorong kan dadi weruh. uduk. Apa ya? Kok uduk ki apa ya? Wong tuwa aja tok ajari ae. Dudukane. Dudukane. Heeh. Dudukane kan ana plentronge. Diwiwiti nggih. Nggih. Mangga. Sida, asih. Ayo kecilik suarane saya anggun. Iki kecilik suarane apik. Apik. Nek kowe iki kecilik tekonmu elek. Wah. Kuwi sing tak nggo kebanggaanku. Apa yu? Dimas Novel Ali. Monggo
Mreng Gustinya pawi tone ya iki ana nawala saka Mbak Kristin. Oh, Kristin Panjaitan. Udu. Oh. Kristin Panjaitan ki artis kok. Ah iya mbiyen. Artis mbiyen. Ah iya, ya sak umurmu. Ah iya. Yang kuwe mbiyen. Kok Kristin Panjaitan kok gelem karo rupane totok uwok. Upama kepethuk, wong ya ora tau kepethuk kok. Nek kepethuk terus dadi yangmu no piye? Ah iya to. Aku anggere pethuk yang kok. Oh, nek ono Agnes ya yangmu. Yangku, yang sayang begitu tubuhmu molek. Yang sayang. Aduh mah kedanan tenan. iki lagu apa ya Mbah? Aku ya radong, kowe radong no. Mbangane ra nembang. Nan. Aja lerwa mring biyangmu bapa kadang aja Ya ana sing nyuwun lagu Wong Donya ingkang nyekar Mas Keswan. Wah, kok karo aku, Wan. Saweran pun transfer 100.000. Oh, nek kok 100 aku ora ngewangi aku. Kowe tok wae, Wan ya. Ah ngopo ora ngewangi? Aku 100 e. Pira? 100. Lha teman. Sesuk kena tok nggo tugaran tumbak. Arga ngopo tugaran tumbak? Wis aku ora dijukuk-jukuk e. Aku tuas tombok ya. Wes. Ait. Nek golek kayu angel. Tombok. Ambok wingi digarani glonggong ngopo? Ah iya. Adekno kok dadi bantung. Ya, Dong. Kapa? Heeh, ayo. Aku liyane kowe ya ora iso maca kok no. Coba Mbak si ana coba. Iki Tresno. Tresno Samiyo. ngarang. Oh. Nang wong niki WN kok. Ya Samiyom. Niki Nggih. Tresnan napa ya? Kang Sanyata pokoke. Oh. Napa? Ah. Napa? Tresno Samya Kang Sanyata. Ah, wah pinter kene mripate cetha. Kene mripate isih cetha. Tak nganggo mata batin, Mas. Oh. Wis macane to. Engko nek kleru ben anu aku. Maret Mbah Seana nggih. Wong kamu ya wedi ro aku le ngulungi weh. Ya kotrokolan ngono kok tulisane. Tresnanono Kang Sanyata. Wis, Mah. Ana yene soalé, ya yene ben lunga sik Dela. Tresnanono Kang Sanyata. Waduh. Niki napa meneh? Apa meneh? Niki lho. 100 tok pek melu mumet maca. Nggih, nggih kula. Mah aku. Bagi kalih jenengan. Didom, tintak ijoline nyaken-nyakene. Ora sama. Wis ana ndak cerewet. Aku nek ra 200 mau. Ya, 150-an loro. Wis gak diwacake. Iki. Angel. Aku 10 wae ya angel. Pripun to jenengan? Angel kok. Ngoke lho, kula pun ikhlas. Ya, digawe 50 kok kenyang 10. Sekolah ora mbiyen. Oh alah, Pak. Kok mah dadi mumet.
dagelan rodalang. Wah, wis iki lara gula iki paling. Desanana kang sanyata. Herya. Ano Nami kawis. kadosen niku nami. Oh, iki Oh, iki. horor. Horor kalis ngelmu nulodo laku utama. Ayo Nimas padha ten upadi dimen Wis dimengku seharga. Oh alah Pak. ngalah. Pripun? Nya kowe, aku 10 wae. Ah iya kok. Maca wae angel kok anjuk 50. Lah gitu Mas. Ah iya. Apa iki? Ayo Sora. Ayo rasa tak balekke dite. Tak kon dadekke 200. Niki Quran napa-napa nggih? Duh, nggih. Oh nggih. Oh. Oh nggih, bener kula berarti kula 50. baleni nggih. Ora baleni, ora anu nek baleni. Kula seneng dibaleni. Tresna anono kang sanyata Dung tang tang tung tung bleng. Quran hadis ngelmu nuladolaku utama ayo Nimas padha den upati dimen bisa Garapane kancaku mula apik. Ning tulisane kuwi lho. Ning apik iki kancaku ngetoprak iki. Oh, nggih to. Ketok kok ana gambare kentrongan. Pundi? Ha iki nek toprak kanggo kentrongan. Kancaku iki. Endi kentongane? Niki Ora ana tutuke ana. ha tutuk kula wae duwe. Ya no. Apa ditutukke? Heh? Tutukke. Anu ya Mas wis tayangan. Iya, didati Pak ya tuhu. Ya nggih. Aku kang setia satuhu wit biyen nganti saiki bebasane dateng kebeban akur sumunan andika pangayomanku
Enak. Neno mugi antuk berkahing witi air baten tuwa nyata bangsa mugi antuk berkahing witi andi ngomong tansah limpah banyu satya kula tansah matur suwun Mbak Agnesia. Yo. Agnesia. Pingile maringke piala juara lomba tembang Broloka ya Gusti Bendoro Yudan Ningrat. Yo. Wis rawuh. Wis wayange wis tekan kene kok. Oh nggih, sugeng rawuh. Wis rawuh mrene. Piye mau? Apa nih? Lah wayange wonten mboten Gusti ngono terus piye kowe mau? Lah ya aku mau. Terus piye? Gusti ngastu mayang mboten. Ora. Hari kok dipendet? Aku terus mangkat. Anjan. Mboten napa-napa. Gusti ki wah jembar penggali kok. Semanak jenengan. Iya. Ki ana nawala Mbah Siono iki modar kowe nek nganti iso. Napa? Kula nyuwun jogetan Mandra Wanaran ingkang joget Ki Sehana. Ora apa-apa. Saking kula Putri Tria Palupi, Bantul Kerajaan Paseban Bantul. Iki mesti kancamu sekolah mbiyen. Wong iki mbiyen jurusan tari kok malah saiki dadi ndagel ki ngopo? Ndagel nek jogete ya munyuk. Wanara. Isa lho. Iya ta ya kae lali aku. Terang den. Wis lho kowe iki ning ngono kuwi juga. Mbok es waton. Es monggo. Wani tenan? Wani. Oh iya, ki sik kendang ya iso tenan lho sakale. Ha nggih karo si Kes, Wan. Dhewe wae. Lah perang karo sapa?
Engko ratake wangi genti engko. Ora perang iki ming jogetan delo, jogetan kethek kok. Delo mau nggih, Mas. Heeh, iki ana dite 100 nya. Wis wis apa sepuh ki. Wanarane wis pensiun. Nah, iki pokoke nek ana pamundutan saiki tak paringi sing Gek matur nuwun masih ana ngono. Wah, aku deh. Ngono nggih Mas. Ya. Lumayan. Iya. Nggo nyicil. Nyicil apa 100 ki? Plecet. Kowe ya isih mlecet ta kowe? Mboten. Ha iya. Kur gilok-gilok ning kerep. Ayo Mas, ditabuhi sedelo. Yo, nek kethekan ki gendinge apa? Aku ora ngerti ya men kanca-kancaku ngerti kok. Iya. Ketoke gendinge ra iso ganti mawon. Nggih, iso ta? Aku le ra iso ki. Oh, arep ngarep endo wae. Mengke. Yo, Rek. Iya, sedelo wae. Ha iya, delo wae ya Tin. Waduh. Ya ndak sengeni tatin nek kesuwen. Heeh. Ya. Apa? Ladrang apa? Ya. Wah, delok iki. Syuting iki. Kula lampune joget modar. Sikile lara kabeh. Ayo kuwi, kowe iki nek lulusan tani iki ya jogete diudi. Aku biyen ora tau kethekan, Mas. Loh, iki mau Gusti Yuda wis dawuh karo aku. Kula lagi golek penari kethek ajeng kula kirim teng Afrika. Ngono. Mbok pun watone kethek ngoten mawon. Kae disawer kae. Wah, lumayan. Yo kowe melu piye ngalengka yo? Oh, wedok kok kon ndur nek wedok iki nek ngalengka dadi apa? Sarpa kenaka. Kados pundi? Iya. Apik ya mawon. Apik pripun mengke-mengke apik. Wah esuk aku arep olahraga tenan iki. Ah iya. Kepyur ya, Mas? Ya linggo sik ora. Linggo sik. Alusan mau enten mboten to kethek sing alus. Ora sik linggo sik aku iso. Soalnya aku kulino anggere muni bar mayang ngono ki lek ku ngadeg alon-alon nek nyat ngono iso biur. Nggih, nggih. Ndak semaput. Kebakon kene Tin. Kon ngopo Tatin? Mengga-mengga kok cedak Tatin saya ngantuk. Ha piye arep gletak apa? Ora, Mas. Ambok gletak. Mengga-mengga, Mas. Iki ya ki kono. Lho iki prahmen. Waduh. Tatin karo Seana. Napa? Ketoprak. Heeh. Oke. Wah nek musuhe Tatin terus ngadeg to. Wonten pinten? Waduh kok wis ra ono ya sik. Mbok gek ning sak. Ora sak kok sak dhewe iki. Ah nggih pun. Ha iya. Ya, Tin, ngadeg Tin. Wis sakniki? Iya. Wah, urung fit ya aku.
Dodone sesek wae. Areng ngadeg kok. Ayo ditutupi. Ah iya. Ndak ketok. Ya wong Jawa iki ngono ki. Bener. Masa mloho-mloho didelokke. Wah, aku ra seneng nek kok ngono. Ya mulai ditutupi. Kudune ditutupi. Awak ndarani sesek. Heeh, aku ndak dilalere oke. Aku nek ana kucing liwat, lha Nyapa? ayo ditutupi. Ngopo kok tangane ngene iki ngopo? Kaya kejak gandengan lho piye? Ketok kok. Kok ya kowe iki kok. Ayo temindakku ki wis apik mah tangane nridi. Ayo leboke sak. Leboke sak. Spontan ya. Spontan. Tangane teko maju dhewe nek ana wong wedok iki. Heeh, spontan nggo tombo untu. Kae ponstan. Oh, spontan. Iya. Heeh. Iki adegane nek kowe iki pangune tetep ora berasa, alus sing ngoncet atin. Wah, Broto Suminta. isih wangun, Mas. Ah iya, sing iki urung rampung aku ketok goblok banget lho dadi broto. Isih wangun. Iya, Pak. Wis gelem. Mah dipendeliki. Garwane Mas Kisban. Heeh. Sing endi? Iki sing nyok dadi Bandung. Oh. Bandung Bondowoso. Piye wis fit? Pit. Fit. Fit kok. Jare untune kon nglebokke. Ah wis ra eneng ra ya kono pit. Nek wis gek engko karo aku. Nek urut atine untune iso metu ra? Nek urut atine. Ha iki ora mung untu sing metu. Apa to? Lah tangan bareng mau ngene-ngene. Wah. Reflek. Reflek. Reflek ya apa? Ayo kowe iki sing lucu ya kata-katamu sing ngawur kuwi lho. Reflek. Reflek. Nek bener kowe mbok golek guru bahasa. Ditanggap kon limbukan ngono. Todok. Apa, Mas? Loh, seminten ben. Tar aku nek dodol bakmi. Tok. Todok. Oh, kuwi mau le mrucut mergo nggawa mic. Dadi ora iso cementet. Kabutan mic. Den Mas Broto. Sopo kowe? Panjenengan mboten kemutan kalian kula to, Kang Mas? Cat ketok sat ora. Aku dudu cat. Apa? Mbok mikir dicerakke nggon mulut. Tamploke we. Wis tekno kok. Kowe sapa? Kaya banci mah. Piye to? Den Mas. Kalusen nggih Mas kowe itu. Kalusen. Bagus ning lanang. Kowe sapa kok nyegat aku ning dalan ngono? Aku Subroto. Apa to? Aku iki ngandani kowe ya nyok. Engko ora diwangsuli nesu. Omonganmu iki kaya sing tak omongke mau. Lah kok dadi kowe ngomong madu dekat aku kuwi sapa jenenge? Ngono kuwi lho. Kaya Pak Dayat kira omongane munggah medun to kae. Lah kok kowe iki sapa kok sih? Kowe iki sapa? Jenengan lali kalian kula to, Kang Aku Mas? ora teges lali nang aku urung tau srawung marang Mbok sliramu. masaken mriki
Ora kaya ngono. Kang Mas. Percaya ya obat ula, ora percaya ya obat ula. Kok nganggo obat barang to? Ya aja ngoyak banget to. Lah jenengan nek lali tak elingke mriki nggih. Ngono. Lah ngapa? Ah cah geleman ya mah. Lah aku ngampet rekoso iki. Kula suminten. Oh. Lali. Suminten to. Oh iki ora ngeter to. Heh? Oh. Ha piye? Kula seminten. Oh. Wah. Angel lho mung sak oh nek ketoprak angel lho. Kowe sapa? Kula suminten. Oh. Apa? Nek ana wong rekoso ki seneng. Oh, makne tole. Aku melu ya pakne roro kowe. Hei. Oh, suminten. Lah sing edan malah brotone. Oh, piye? Iki nek ditonton penonton ketoprak do bayar iso dibandemi watu lho. Mula do takon ora mbayar. Nek kagungan arta dienggo nyumbang wae. Suminten. Kula Den Mas. Aku iki rekoso tenan. Lah kenging menapa ta? Aku ki wis ora tresno karo sliramu. Nggih. Ora tresno mak. Lah ngopo e? Ganggu wae. Den Mas boten iki nek mengo iki ra kaya wong ngono kuwi. Aku ki ora ngono. Set. Mengo. Aku ki ora ngerti tenan. Nah, Diomongi. blokingnya dipaske dadi mandegrek ngono. Aku ki ora ngerti tenan. Lho wangun kok kaya mbungkuk lho mengo kok. Kudune jejeg. Heeh. Mlaku saka kono sik. Ora saka Pasar Bantul. Nesu. Kowe kana. Ora kowe ikut mbene. Aku Heeh, aku karo omong. Kowe iki sapa sak tenan ngono. Oh, wangun. Karo omong ora mung matane. piye pripun? Karo omong. Aku ki ora ngerti tenan karo kowe. Kula batin e. Oh iya. Mandek. Aku ki ora ngerti tenan kowe iki suminten. Madepe rene. Iki sing edan malah brotone tenan lho. Heeh. Kok ganti wae. Makedanan suminten. Aku karo Gustine wae. Hah? Karo Gustine. Ampun kersa Gusti. Pelemon. Sapa sing keleman sapa? Sapa? Mbok dekku. Mbok dekku ki dodol bubur ning Mogeri lemu. Lah nek aku Piye? Sate kronyos. apa wi? Sate kere kan. Nyunyir. Enak no? Suminten. Kula Kang Mas. Aku ado-ado ditundung Kanjeng Rama, aku jengkar malah kepethuk sliramu. Ora ana ketoprak kok. Malah kepethuk. Sabar Mas. Itu ketoprak wis perkembangan Mas. Oh. Masalahe zamane engko radong rek nek cara mbiyen ki ngene iki. Oh ketoprak lesung. Kula menika Sehana menika Mas Eno. Ngono kuwi biyen. Oh nganggo gluk-gluk. Yen iki perkembangan to soal Gus warna-warna. Ya ten. Suminten. Mbah. Kagol aku, ora sida gandrung. Suwe. Aku nganu ra serius kok. Ganti kowe wae. Kok milih sing Suminten kok kuwi? gonta ganti piye? Kok milih sing kuwi ngapa? Kok milih sing cilik? Anak sing lemu mutung. Ayo ganti le cekli. Ya jajal nek wani, jaan. Lho, Nduk. Oh, ora gelem. Ya sing kowe. Ya anane aku ora usah milih. Mulane aja terus nesu kaya ngono to. Lah panjenengan menika mboten ngertos kok, Glen Mas. Aku pas merem kok. Mula sak menika Iya. matane dilekke. Matane. Ya engko tak padake karo matamu. Lah ya ayo saiki melek bareng dimatke. Oh iya. Ayo. Kuwi Mas.
Aku nek dadekke rol ngono kuwi. Doyak wong wedok kene wis gemang-gemang tenan ning tangane obah dhewe. Wong mati kok njuk tangane arep yak-yakan. Mripatmu apik. Lah ngapa? Kebak celak. Sok ganti hidup. Lah ngapa to? Sing kriting. Apa ono Hidup sing kriting iki rambute lek golek nang ndi? Heh? Pesen ono Ngendi? ngono aku. Kene jenengan ana apa? Tilase nggone mbokku mbiyen lho dijungkati dombro-dombro. Ka tak pasang urung dipasang obah dhewe nridil. Suminten. Oh kana. Ora blockinge ngono kuwi biasa. Oh, iya. Aku ora bisa nampa kowe. Mergo aku ora tresno marang sliramu. Wong kula dereng ngomong tresno kok. Lah kesuwen. Lah sing marahi suwe sapa? Hah? Sing marahi suwe sapa? Arek aku tak sesuwe. Apa Minten. Kula. Mbok yo isin, kowe sawijining wanita. Kok ngoyak-oyak karo priya ki kepiye to? Lah nek kula niku tresno. Nek tresno ya sak gelemku to. Jenengan tresno mboten kalian kula? Ayo sak gelemku. Lah ya saiki tak tekoni jenengan seneng kalian kula mboten? Ora. Kenapa? Sebabnya apa? Aku urung cukup umur. Mergo aku isih ning pasinaon. Jenengan niku sinau napa? Sinau napa? Aku sinau katresnan. Terus sakniki nek kula tresno kalian jenengan? Lah tak praktekke. Lho. Ya ayo dipraktekke. Sinau masake. Heeh. Akeh dijakke lho, dijak praktekke lho. Nanti Jenengan niku pripun to Kang Mas? Ojo Kang Mas kaya- apa Den Mas iki sidane iki? Den Mas. Den Mas. aja kaya ngono ya. Kaya ngono piye to? Yo kene kowe wanita kang lelemeran. Kula mboten lelemeran lho Den Mas. Anyatane ana priya sing ora seneng karo sliramu, kowe ngoyak wae, ngoncet wae. Lah menika niku tuwuh saking ati kula, saking ati kula. Nggon ngendi atine? Mriki niki ati kula tuwuh. Lha kowe ngemat ketenan. Amane-mane. Kuwi lho bandule kuwi lho. Mane-mane. Bros to. Dhuwur cilik bandule. Oh. Aku saka mburi wae kono. Madhep. Ngapa kowe arep meni papat meneh? Ora. Delokan to. Delokan to sing saka mburi iki lho. Heeh, mbok rono delo. Mak ora gelem. Ya tak nganggo mata hati. Piye? Ana andeng-andenge. Nggon ngendi? Mburi. Kok ngerti? Suminten. Kula Den Mas. Aja ya eling ya. Boten. Kula pokoke tresno kalian panjenengan. Nek jenengan dereng tresno nggih engko suwe-suwe rak ya tresno. Wah ora kaya ngono kuwi kowe kesuwen karo bapakku engko dadi seneng bapakku kowe. Kok bapake? Aja kaya ngono ya. Mbok Gusti dijajal niki sik. Gusti pripun niki mah? Ora saya ngomongke Gusti. Awet sih. Soale Gusti ki ya jane ya ingin ning ra. Wong aku ki wis ro Gusti ampun ngoten lho Mas ana. Ngoten piye? Ora pareng. Ampun ngoten. Sing lurus mawon. Aning kula pun mboten iso lurus ya Mas. Gusti. Maksudnya piye? Gusti ngono. Tegese ya wis lah karem lah. Aku nek bengi dijepi kok ngene iki aku manut wae lah. Suminten. Den Mas Brotone sidane manut. Ora aku mah. Amoh kok. Ora gelem. Saestu mboten purun Den Mas. Wis saiki ora gelem apa meneh besok. Besok pagi. Kok besok pagi to? Mbok jenengan nang rasake dhisik. Jenenge nek wong memangan ki nyicipi dhisik. Engko nek enak ya dipangan, nek ora tetep dipangan. Oh kaya ngono. Ana sambele ora? Ya engko ana sambele ana, apa-apane ana. Saiki ibarat wong mangan Piye, dicicipi dhisik. Oh ngono. Purun nggih? Wis mateng mbah? Sampun, Oh, Den iya. Mas. Aja kaya ngono ya. Kowe iki nggo patuladaning para wanita. Nek nganti kowe kaya ngono, isin aku lingsem. Lah nek kula tresno banjur kepripun? Ati kula sampun nibake ten atine panjenengan mriki lho. Wis kowe ra kena tak kandhani. Mboten. Pidanawati. Wah, Ampun to Den Mas, mosok nggih langsung dipateni lho. Aduh kaget aku. Aja ya. Mbok
Piye to? Napa panjenengan kula tembangke? Ki tembangke suminten li nembang lali janjine sesuai permintaan. Nah, Oh, dibawani. kowe arep nembang. Nggih, Kang Mas. Ya nyoto mengko tembangmu iso mlebu ning rasaning atiku. Nggih. Bakal tak tampa. Saestu? Oh. Nggih, mriki mangke. Ning nek nganti ora iso mlebu ning atiku, aku le mlebu. Oh. Mlebu wonten ati kula? Ora. Lah pundi? Kamar mandi kuwi lho Mas Sedak. Lah kenging menapa? Mbok mriki mawon riyen. Ya wis gek ditembang. Dirungokke dhisik. Wis ngampet iki aku. Ngampet napa? Acah lurus e. Sah lurus? Diajari kaya ngono. Mriki nggih. Endi? Aja pindah-pindah mah ra kelakon kok. Kadoan. Dina Minggu Turut ayah ke kota. Den Mas, mbok ampun ngaten iku to. Ngopo to? Menika kula lagi nembang lho. Oh, nembang ya. Mbok ampun ngaten iku. Tak kira tembang bocah-bocah kae. Turut ke kota naik delman. Aku kok duduk di muka. Mosok muka diduduki? Ya mukamu. Kok mukaku lho. Terus no minten. Kang tak anti Mbok caket mriki to Den Mas. Aduh ora kuat nyampet ya. Ya wis karepmu kono. Tina mene. Iki mlaku kok ora iso ngono lho. Lah tok ceneng-ceneng kok ya. Mlaku biasa, kaya manten kan lho. Iya. Kiri dulu ya. Tong tong klung dong neng no jelung no jelung. Ora jangae apa-apa. Kok majlung ki sik majlung sapa? Lambeku Mas. Oh. Aja nangis to. Kula mboten nangis. Ah kok ngekek. Guyu. Oh iya. Tina mene ngaya wara Walah bune kowe nonton ya, Bu. Bune sinten to Den Mas? Bojoku. Mboten sah dipikir. Ora dipikir pe padu tenan kok. Ora dipikir-pikir. Nah, panjenengan kan wonten mriki golek duit to. Anak tenanan lah aku nglabuhi tenan lah kok retok-etok. Lah, karepe arep piye lho? Mulai padu tenan nek iki. Maaf Bu. Cuma drama. Suwe-suwe iso dipenging bintang tamu lho kowe. Hah? Kowe anggere muni diundang wong anu benjing bintang tamu teng mriki pasti ana. Darange sinten? Pak Seno. Wan pun mboten ah, ora semangat Pak ngomong ngarep gandrung meneh. Gandrung meneh terus karaku terus sia-sia. Kok jenengan ngertos? Apa sampean? Ya mbok menawa Nek karo bune apik endi to jane? Neh? Karo ibuke kuwi mau lho. Apik bojoku. Apa sak? Ya Bu. Bangane nang omah disemplang. Masa apik ibune karo aku? Tegese sing penting ki apik atine. Lah aku ya apik lho atiku. Endi? Lah iki nang kene. Suratin. nek ngendi kok dideloki atine iki ora. Nek ngendi tinatine? Streaminge kon mateni delo ya Mas. Apa? Lah ngopo? Bojoku jinggleng Maaf. Cuma drama. Iya. Atine nek ndi atine? Ati kula wonten mriki Den. Oh ya syukur. Aja oleh dolan ning ndi. Lah niki asing dolan ten mriki lho. Aku didemok kene. Oh bales nak aku kok. Aku nek didemok tatine tak demok genti kok. Entuk apa? Kene nek arep bales ki bales cepet aku dolan atiku dolan nang atimu ngene iki. Keswan. Aja dolanan HP wae. Ini stres tenan ngadepi semene iki. Oh wes.
terusno. Arep bales ora? Arep bales ora? Sesuk tak balesi yo. Saiki wae nek bales. Tak bales nggo undangan. Kok disekseni wong akeh ini lho. Masuk sih yo kokean semene 10.000 ping ya. Lah kok dadak anggo 10.000 ngopo? Makane ada lemah. Kok masih? Mbok mriki to. Diteruske minten. Aku atok gandeng kepiye weh. Pojok. Mbok tangane manut nek tak cekeli mbok manut. Nyun ngapunten sederek sedaya nika namung etrok-etrok. Lah karepe piye? Arep tenanan apa piye? Aja yo. Wis tin sak karepmu lah. Wis dep-dep remaja lagi. Iki kok tangane wik-wik ngapa? Ngene-ngene ngapa? Jam tanganku ki yo mirang-mirangke tenan. Wis tak tahan-tahan nyoba. Tak cekele tangane. Wah, mau-mau ra dicekel mbah sedakep dicekel. Ngene lho. Dilebokke ngon selah-selah iki. Nah. Aduh. Piye rasane? Tumpas air yumus kurai tunene janeka sapene dikai apa tuh merode sakitnya sotahe ya karuai kucek kutahe kucek kutahe lagu indah kok engkling Wis kaya sahrukan tenan lho. Terus sing yo malah awal. Aku ngono awakku dhewe wong tuwa gembrat-gembret. Apel. Tenan lho jebul pemaine sing lanang ki pinter tenan. Iso gandrung cara India. Kuwi jaman biyen kok, Mas. Oh, iya. Cara liyane iso ora? Cara liyane. Manut kebutuhan. Ya engko tak tunggu ya. Tak tunggu. Nang prapatan pong ndi? Maksudnya iki mau kan wis cara India, mengko mbok menawa cara Arab apa cara liyane? Wis spontan. Oh, spontan. Engko ana kata-kata. Kaya istilah Pak Dalang. Napa? Aja ngungkurke ya. Terus gendinge pangkur. Ngono kae lho. Kuwi engko ya ngono kuwi. Sak kecekle omongan. Di konsep tiba-tiba dhek langsung ngengko tiba-tiba dhek minten terarara. Lagu kok minten iki kepiye? Ya dikarang gandeng aku seminten ya ngono. Hani. Hani. Sungguh aku tahu ku cinta padamu. Lah cah iki pinter ngono. Hani. Hani. Kok saya blero to Din Mas. Blero piye tak tutupi akene mengo dadi maswarane nrebel. Terus ke. Manglali jan jine. Den Mas kenging menapa? Kula mimikke. Engko tak mimike dhewe kok. Lah niku lho. Mbok nembung. Wong ana suminten kok ora gelem nembung mimik Lah nggih mbok nembung nek elak niku. Nembung. Aku bar kethekan. Ki kudu ombene putih. Oh. Lah suminten yo duwe kok putih. Takonan. Duwe to. Lah kula napa-napa gadah lho Den Mas, panjenengan nyuwun menapa? Mudarat. Nek sing coklat ana. Coklat nggih enten. Nggih, napa melih? Nggih. Teh kenthel. Teh kenthel nggih wonten. Ajeng ngangge gula batu napa gula pasir napa? Rasa gula sing murni. Oh, murni. Gula marai lara gula. Nggih mengke kula damelke teh pahit nggih. Kopi yo duwe. Wis tenane. Duwe.
Kopi duwe? Gadah. Kopi ku ora seneng sing ireng. Ora seneng Ah piye? dicampuri sing supaya iso coklat. Campuri susu. Susu ya duwe kuwi. Duwe ngoten. Gadah no, jenengan ajeng nyuwun susu. Bol bocah ki komplit. Lagi monggo niku lagi warung kok Iki nggih. mbiyen angkringan yo. Ajeng nyuwun apa? Wis engko dadakan wae. Ndak do kepengin. Saestu panjenengan mboten purun kalian kula to, Den Mas? Ora. Kowe kok nyekeli kerisku terus kok. Lah niki wau kok ya modan-modot wae ngono lho. Pancen aku ki wong apik ning liyane do usil wae. Meneng res. Anane pijersa Nek ra duwe tenan ora semaya ya Mas ya. Iya. Heeh, nek iso tak dobel ngono ya. Panjenengan niku anane ya semoyo terus. Ah pancen aku ora tresno kok. Mbok apa ngenten niku? Lah kepiye? Mengene nek jenengan seneng karo wong wedoke ora seneng jenengan piye? Nek digenti ngono kuwi kepiye? Aku lek liya. Lah nek liyane tetep ora gelem? Mbok apa anane saiki anane iki aku gelem karo panjenengan, mbok panjenengan iki. Ya wis ngono wae. Ora tresno aku. Loh, piye to? Ora tresno. Kula pun nembang lho, Den Mas. Lah arep nembang ki ana hubungane karo rabi. Lah, mbok menawa kesengsem karo suarane ngono lho. Suaramu ki nek le apik-apik, becik. Nggih. Laras. Terus? Ning sing ora laras atimu. Kok saged? Mergo aku ora tresno kowe malah ngoyak wae karo aku. Lah nek babakan mboten tresno, mengke nek sampun kulino niku saged tresno. Lah iya. Dijajal sik. Oh iya kaya ngono. Nggih, purun nggih. Ya wis. Wis. Nggih, nek purun nggih mriki. Tangane saleh kene. Ngene. Pin Tamu kurang munggah nyekeli. Ora sangetke. Lah piye rasane piye? Bojomu melu ora ya? Bojoku ora melu. Iya, ngono. Rasane piye, Den Mas? Rasane piye? Anget. Lah iki lagi kaya ngene wis ngrasake anget to. Iki urung liya-liyane lho. Sing liyane wis do lunga. Den Mas kok ampun ngoten niku to. Wis terusno nembang aku bengak. Lah kenging menapa lho? Kringitku sak jagung-jagung. Ngampet kok. Tak lapane nggih. Tak lape. Mah. Lah napa? Ora mung lapi nggo taplak omah. Lah nyuwune ngangge napa? Situ. Tisu. Ayo diwalik to ya. Pemenan ora monoton. Pinter golek alasan ngander-ander hangan dekor. Ora tak jak omong ben nembang to sak semaput tak tinggal lunga. Mbok ampun nganten niku nek kalih tiyang setri menika. Ya sing gedhe pangapuramu. Mergo aku ki urung duwe rasa tresno. Mbok wis seduluran wae. Mah aku wis akeh sedulure. Duluran ning kok ya tak cukupi. Mah Padha wae. lah aku mah nek sedulur kan ora iso bobok bareng. Iso. Ya ora. Kowe nang kamar nomor 1, aku nomor 2. Le turu bareng. Lah kan ora sekamar. Ora sekamar. Alah. Aku pengine boboke satu kasur. Edan kok nek. Piye? Kasur. Wah wis to Tin Kan Lah piye to, Den Mas? bunek Ora kepengin tenang. pengen ning rembuke iki engko wae to. Lah ya terus piye lho, wong aku ya silak kepengin tenan dadi bojone jenengan ki. Wis terusno lemu nembang. Iki aku menggari sak padha wis rampung. Ya nek wis rampung ya wis to. Ya aku mau urung angsal. Aku urung oleh. Bingung to? Bingung. Adep-adepan Lah, karo iki wis Piyayi oleh- Bagus ki lah, mesti bingung. Lah jenengan ki oket ora gelem lho, aku nganti kentekan kata-kata
tinggo ngarahi jenengan ki lho. Kuwi skenario niki ngono kuwi. Nek nganti aku gelem, lah ora ana wong muring-muring. Sapa? Penulis naskah. Ya ora apa-apa lah. Maksudnya sedilit wae nglegani ngono lho. Oh ya nek kok dilit yo enak mantap. Saiki ya. Ya. Kamare wis ditebahi urung? Waduh iki apa meneh. Wong amben akeh tinggine jek. Ditebahi ora Nek nganggo jenengan tinggine wis tak kon lunga dhisik, aja ganggu dhisik. Kabeh sing ana. ning mesake disangoni nek kon lunga. Masa aku nyangoni tinggi lho, jenengan iku mbok Ya ora. wis kok diteruske. Tengah Sakniki telu. joget. Hah? Joget. Ya tak turuti waton kowe aja edan. Ya. Nggih, tenan lho nggih. Joget tenan nggih. Iku mahono poci barang. Pira Mas kira-kira? Aku wis ora
Wis rampung. Wis. Aduh, getun aku. Tapi ya, Mau gelem mo. saiki wis rampung, saiki arep gelem ora? Gah, Tetep gak? gah. Ya wis aku tak linggo. Gak Wah, itu. nah aku rugi. Rugi piye gak itu 150 deh. Ah karepe njaluk pira? Ha sing nyukupi kebutuhan. Konjur sing nyukupi kebutuhan ora. Aja. Iya. Pun syukuri nggih to Mas nggih. Nggih, ora Mbak sandadak Limbo Jane. werna-werna. Nggih. Pokoke disyukuri. Syukuri. Iya. Menika wonten pamundhutan malih Agus Santoso Bantul Moncer. Oh iya. Nur lagu Sambel Kemangi ya karo mau pamundhutan saka sapa mau sing wong donya mau. Oh nggih. Yo diaturke. Mbak Ayu monggo. Monggo Mbak Yu. Sik. Munggah nek kira-kira ra lila. Lah kok blerak-blerik aku ora apa-apa. Piye Pak De? Dina soni aku. Lah kenapa? Kowe medun iki toh blirik. Wis ketoke nek rene iki jan ngono kuwi. Oh, dasane mendonong ngono. Nggih. Mbak Ayu nggih. Nggih pamundhutan Sambel Kemangi Mbak Ayu. Sambel Sambel kemangi. Heeh. Saking sinten? Saka iki mau sapa sing nyuwun? Iki Pak Agus Bantul Moncer. Oh iya. Oh, nek niku Pak Agus niku Bantul niku. Nggih. Beneran tepang napa Pak De? Nggih ten gen kula rawuh wingi. Kapan? Kala ben Oh iya. ngeten iki Mas. Aku lho ya radong to saking mantep-mantepe badhe nanggap Mas Seno. Mas Seno ki dare apa to? Oh. Bingung. Saontene mawon aku ya. Nek nasi mboten purun aku ngono. Heeh. Godhong-godhongan. Lho aja anggepe aku ki wedhus saya. Sik Mas, tegese godhonge ana bayem, kangkung gek dinehi sambel kuwi ra enak to Mas. Tak kira nek godhong-godhong arep ditebas donggor. Gak niku mengke makame ping pinten? 3 aku. Pertama transit niku dar sampun monggo aku ya ngono. Nah, terus Tengah wengi monggo wis urung iki. Urung. Tengah wengi monggo. Lah nek enjang pun nika pun do sepuh-sepuh bubur mawon. Kalih mang cepaki serotan. Rokoke waton sing larang nika doyan kabeh aku ya ngono. pinter kowe. LA to Mas. Usulku Wah, usulmu lah. Ya. Ayo Mbak. Langsung wae Mbak Ayu. Oh, langsung. Rasa dibawani. Mangga ngundak wektune selak ngoyak. Ya, yuk. Kancang itu. Yuk.
Iya. Matur suwun sanget Bu Keswan. Oh. Ya, ayo sing pungkasan iki sing panyuwunan wong donya iki. Yo ya. Oh, nggih. Wong donya. Yo. Ayo ngadeg kok omong arep nembang kok linggo. Nah. Iya calon anu biawak pelawak. Bintang tamu. Kok biawak. Piye, Mas? Saya. Bagus. Dolanan wiron wae. Wis weteng semono. Jak nembang ngopo kono bukani, Pak? Hah? Jenengan sik bukani. Ora iso. Piye nyeket edeng piye? Iki wae ono transferane ya, Mbah ya. Ana kae. Wong donya. Ditransferin oleh Indra kae ketoke. Heeh. Wong donya padha elinga. Yo. Wong donya padha elinga. Wong donya, wong donya, wong donya padha elinga. Aja tumen dadi wong kuwasa. Elingana jaman rekoso. Aja tumen dadi wong kuwasa. Elingana jaman semono. Semono wae. Jenenge musik underbone, Mbah. Musik apa? Underbone. Underground kok underbone. Wis. Ya wis kok arep. Sithik wae. Mare ning kuping lara e. Ya apik kok lagu. Apik ngerok. Heeh. Ayo kene ngeroke pasake si ana ya. Biyen. Ayo mbiyen aku ya ngerti kondangmu. Ada Mbah Dukun. Sedang ngobati pasiennya. Wah. Kok nganggo nye barang apa kuwi? Konon katanya. Oh. Sakitnya karena dikuna-kuna. Terus? Wis, Mas. Terus kita. Hah? Mul komat kamit kowe piye? Sing komat kamit Jawa? Cakepane iki lho. Sambil komat kamit mulut bajuku Sambil lebat komat kamit semono nadane kok. Menggeh-menggeh, Mas. Oh ya sakarmu. Iki tak jukuk nada dasar sing sedengan. Apa? Ayo ku mau. B. Wo, B apa? Sama dengan share. Beser. Lah karemu kok. Sambil komat kae. Sambil komat kamit mulut badukun baca mantra. Terus Dengan segelas air pasien lalu disembur. Brr. Lunga. Lunga. Setan we. bisa setan kok bisa sing rebab ora. Setan kok. Nih 50 nonton kok ngerti duit 50. Lunga kok nduk sangu. Ya watuk to Mas, nggih alon mawon. Aku nek waktu. Ampun kok kanses. Oh. Pengalaman kula menggeh-menggeh.
Mbiyen yo udute akeh to. Oke. Jenengan kae mboten. Oke. Suduten dhewe kono. Ayo nek arep njaluk Mboten. Nek tak kei Apurun. Beda antarane njaluk karo diparingi sausé kita. Ha iya. Wis ana. Tak goleki aku nek karo kowe iki tresno kok. Ah nggih rabeni mawon kok. Ora sudri ngono kabeh. Nya, kowe sithik edeng ndakku kan. Atuk. Iki kepiye to? Piye? Jaman saiki iki apa-apa pancen duit ki raji. Kok ora? Sewadah kok isine 3. Sen aku. Ya, Kes. Dudut, Kes. Nah, isin aku. Nggonmu sing wutuh ndi? Agak men didolke iki piye? Iya. Nggih. Nggih, matur nuwun Mas Yana. Iya. Iki kok anu lho, Mak. Rampung limbuhan yamin iki engko nek bar perang gara-garane iso jam 1.